Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Caranipun anak bukti tiang sepuh menawi sami sedo kedah nyuwunaken ngagungaken lan kedah ndongaaken kanthi nyoko niku wajib ndongaaken tiang sepuh. Wonten Quran niku dawuhane wa qurrobirhamhuma kama rabbayani shoghira. Anak niku wajib ndongaaken wong tuwa. Sedinten cara ulama paling boten ping 7 maos rabbirhamhuma kama rabbayani shoghira niku anak wajib ndongaaken tiang sepuh. Kerantun niko adik-adik kulo khususipun kulo kulo suwun nggih samiyo setiap bakto salat khususipun ini kundonga nitiang sepuh insya Allah menai kulo panjenengan donga nitiang sepuh insya Allah mungkin tiang sepuh kulo panjenengan remen lan insya Allah anak sing donga ni wong tuwa niku rezeki ni diparingi jembar diparingi longgar. Amin. Wa ayyata sadaqo anhuma caranipun malih nyodakoi ditutus tiang jawi winujengan selamatan miring menuhur niku caranipun ngeremenaken tiang sepuh mugi-mugi napa ingkang kula lampahi sak sedherek kula lan sedaya duriyahipun Bapak kalian Allah Subhanahu wa taala dipun terima mugi-mugi panjenengan jemaahane sedaya keluarga kula adik-adik kula sedaya duriyahipun Bapak jatuh setiap ingkang sulikan-sulikan manfaat barokah hidup ini wajahnya wa akhirah wajahkan sekat menikah wallahumma wabiki akwa mitori. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tumatan bajinan ibu